Ya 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 ya. Lo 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 lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu ki masyarakat dusun Sumberdadi Desa Gunung Sari nggih. Nggih, alhamdulillah kompak selalu. Lan wilujeng dalu ugi mriki Bapak Kepala Desa napa Ibu? Bapak nggih. Wilujeng dalu ugi Bapak Kepala Desa, ugi perangkatipun, ugi Bapak Kapolsek, wilujeng dalu dan selamat bertugas nggih. Kula kalian kanca-kanca badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas paringi kanggo Riko. Bisa ngalangi niat iki masyota samudra sun aruni sing ono hangat bisa batasi welas iki senadyan ilyang nyawa sun berani parang piye sun lakoni kanggo Riko. Siji-sijine
samudra sun arum sing ono hangat bisa batasi wasisi senadyan ilang nyawa sun bilang sun lakoni kanggo riko terima kasih spesial kanggo Riko lagu Using Banyuwangi. Wilujeng dalu Om Jono. Nggih wilujeng dalu ning sanana nggih. Mboten kadang-kadang matur niku ibu-ibu sampun minggah. Seneng kula ngeten iki Om Jono. Aku ya seneng cak-cek barber saser ngoten lho nggih. Niku koyoke sampun direncanake Dewi ngiten grup WA niki. Nggih, jelasnya begitu. Nggih. Pripun Ibu? Wow, bajune sama-sama merah. Pripun? Jam Jono. Nggih. Ibu-ibunya ini mengikuti zamannya Budi Wijaya, mintae warung tendo kali Denok. Warung tendo Denok. Nggih. Nggih niki dari Abah Samsul yang diminta Bukit Berbunga. Nah, ditunggu Bang nggih. Piyantune wonten undangan. Nggih, monggo dulu Bu. Nomor ini Om Jono? WT. Oke bos. Satunya tadi apa? Neng sana nah. Satunya. Deno. Oke. Nggih. Niki pun berjubel-jubel yang request. Nggih, Kula Deno. niki bingung niki. Deno dulu. Yuk. Yuk. Tepuk tangan semuanya. Aja kuwatir sayangku neng kowe ra iso disetir
ora bakal luntur, ora bakal mundur. Aku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangisanmu. Ya, ya. Ora bakal cukup lautan mangsih, indah ayumu kaya widodari, iso entek ewunan lagu takdir gedene rasa sayangku. Ojo kuwatir sayangku, ning kowe ra iso disetir, ora bakal luntur, ora bakal mundur. THC Audio. Yang depan kayaknya mati, Mas. THC. Sayangku sing ayu dhewe pura nampa, mangke tak usahake, ibarate saisi mung kowe. Ojo kuwatir sayangku, ning kowe ra iso disetir, ora bakal luntur, ora bakal mundur. Bungaku tembus tekan kayangan, krungu suaramu, suara tangismu. Ora bakal cukup lautan mangsih, indah ayumu kaya widodari, iso entek ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Ora bakal cukup lautan mangsih, mungkir endah ayumu kaya widodari, mungkin iso entek ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Ora bakal iso entek kaya widodari, mungkin iso entek ewonan lagu nyaritake gedene rasa sayangku. Nggih. Mas, Nggih. denoke sampun pinandian nggih. Nggih. Mas, Nggih, ning niki wonten awala badhe kula baca dulu.
Nggih. Saking Bapak RT Giman selaku Bapak Panitia juga. Nggih. Nyuwun gending utawi lagon Jambu Alas versi Samboyo. Samboyo, nggih. Semoga Budi Wijaya tetap jaya selamanya. Allahumma. Amin. Amin. Nggih, mohon dilayani. Nggih, siap. Siap. Nggih niki wau saking Abah nyuwune bukit berbunga. Bukit berbunga. Heeh. Niki ibu-ibuke masih nyuwun lagi, Mas. Nggih. Yang diminta warung tendo. Hah? Oh, nggih, siap. Pripun, Nak? Juga dari Nggih. Saputra Jatim. Nggih, wilujeng dalu. Hadir juga yang diminta Lilo. Lilo. Nah, Pak Frey matur sembah nuwun hadirnya nggih. Untuk Siap. seluruh penggemar semuanya no nggih. Nggih. Matur sembah nuwun rawuhipun. Alhamdulillah penontonnya nggih puwadet niki, Mas. Nggih, dari depan, belakang, dari samping. samping. Matur sembah nuwun Bapak Ibu, nggih. Nggih, setelah ibu-ibu niki wau mangke panjenengan Bapak Kepala Desa. Nggih. Kula minggah sesarengan Bapak Panitia monggo. Nggih, niki pun kula diparingi serat to, Mas. Oke. Disuruh ditunggu. menaikkan satu-satu niki. Nggih, ibu-ibu diselesaikan dulu. Nggih. Ini yang diminta gadis Kalimantan. Gadis Kalimantan. Nggih. Pokoknya goyang ya. Awas saya gak goyang. Ayo ibu-ibunya di depan semua dong. Makulahun terbayang-bayang Muhabian. Ini kayak marah-marah lagi Budi Wijaya.
sepanjang malam. Senyum tipis dengan rupawan pria manis Kalimantan. Maula ulun terbayang-bayang Terima kasih Ibu. Sampun apa? Nggih sampun gantian dong. Nggih, setelah ibu-ibu gantos bapak-bapak ning. Nggih niku wau ning wena Wulandari sampean megang serat. Monggo dipun bacana. Ingkang badhe ketimbalan panjenenganipun Monggo Bapak-bapak panitia, Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. nggih monggo Bapak. Aku Bapak wonten lho Pak. nyaku wedi karo Bapak Kepala Desa kene ning. Nggih, Mas. Puwi terpatunan. Niki kula dikengen nimbali satu-satu nggih. Nggih, monggo pripun pun panjenengan ini. Nggih, ugi Bapak Polo Suroto. Bapak Kepala Desa dulu. Oke, Bapak Kepala Desa, ugi Bapak Polo Suroto, Mas. Dua-dua. Nggih, nggih monggo. Nggih. Monggo Bapak kula aturi minggah ten sasana panggung Budi Wijaya. Nggih, sumangga Bapak Polo Tetes. Ingkang kinurmatan dipun aturi panjenengan Bapak Kepala Desa minggah. Nggih. Niki wau kula pun diparingi serat jenengan kari minggah mawon lho. Nggih. Masa nggih minggah mawon ewo kula susul. Nggih mboten eco kuwathah niki ya. Bapak Kepala Desa Tetes. Gimana, Pak? Yuk, dirungung. Kasih support. Kasih support. Yo. Asoy. Digoyang Budi Wijaya yuk. Nggih. Mas Nggih, Sujo. Nok. Pripun? Nggih, Mas. Niki Bapak Kepala Desa yang diminta go Rikis. Gerikis. Nggih, perwakilan Aduh, mawon. siap teratap. Bapak Kades itu mriki dadi perwakilan mawon. Nggih. Nggih, mangga. Yuk. Cek wajib.
manis kurang manis tambahi gula. Wes ya wes hang dipikir opo kerasa. Kaki satu hutan bereke, saya antar kuduke. Aduh Rika apa tahan dirasakno. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wes ya wes hang dipikir opo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wes ya wes hang dipikir opo kerasa. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wes ya wes hang dipikir opo. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wes ya wes hang dipikir opo kerasa. Sampun Bapak. Mas, Nggih. niki wonten Bapak Keplesan Merayu niki. Heeh. Nggih. Bapake yang diminta seramprat. Serah. Oke, mboten napa-napa. Nggih. Seramprat. Dikasih. Nggih. Didamel tombone. Nggih, manten Bapak Lurah Merayu mangke Nggih. salanjutipun Bapak Oke. panitia nggih. Nggih, monggo. Yuk.
komeng Semua sedidik aku terima tanggung sambung kangen kulit awangi tanah salewong hatiku tanah bisa lali. Nggih, matur sembah nuwun Bapak. Nuwun Bapak. Bapak Kepala Desa Merayu Mas, matur sembah nuwun. Kripik gedang godo telo no. Titik dang pokok kroso nggih Pak nggih. Pokoke kroso. Pokoknya dan kula kroso. layani nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Nggih Mas, langsung Lanjut. salanjutipun. Monggo. Enten Bapak Polo Gunung Sari. Bapak Polo Gedung Sari. Ugi Bapak Polo Tetes. Teteh. Pundi niki piyantune? Monggo Bapak. Langsung Ya. tiga Bapak Polo Sumber Sari nggih kenging. Oh, boten wonten. Mboten wonten. Nggih, next selanjutnya wonten kan ya. Menawi boten wonten langsung request Pak ini Abah ini mau. Napa? Bukit berbunga. Bukit berbunga. Nggih. Nggih. Ugi wonten lilo napa ugi wonten jambu alas. Nggih, wonten jambu alas. Niki bukit berbunga dulu. Nggih. Iku teke sapa to? Masih semangat ya Bapak Ibu. Mana suaranya masih semangat? Waduh, alan-alan main Pak. Dikasih bukit berbunga untuk masyarakat Sumber tadi. Yang bisa lagu ini juga boleh ikut bergoyang. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari tenggelam di gunung yang biru, langit merah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganku kau peluk di pundak, membawa aku melangkah. Tak lupa
bunda membawa aku melangkah. Tak lupa kau petik bunga warna ungu, lalu kau selipkan di rambutku. Asoy, asoy, asoy. Bukit berbunga, bukit yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, bermadu cinta. Bukit berbunga, tempat yang indah. Di sana kita selalu datang berdua, di bukit berbunga, di bukit berbunga. Oh ya, oh ya temen lo mas. Sian pokoknya Mas Abid dendan tak rak tak hoya wame. Nggih no. Nggih mas. Kalau mau sambung Bukit Berbunga. Bukit berbunga Lanjut sampun. pindahkan kemudian dari Dari mana? Terjadi Wong Ganteng Mas Eko grup Oke, yang diminta Agustus tanggal 18 yo. Nanggap dewi nok dirinya. Yang Nggih, diminta niki. Lilo. oh Lilo, ini yang di atas juga minta mas. Buatan apa yang diun? Yang diminta Rehana. Rehana. Sesuai giliran nomor urut. Yuk kita kasih dulu Lilo. Apa mas? MBK. Sampean ta sing jadi Mas Balile. Mas Balil ganteng asoy. Ya. Yuk monggo dikasih Lilo. Tresno mung
kula suci rambut joko malah mbok blenjani apa pancen wis nasibku aku pisan karo siramu Nggih Mas, Lilo sampun dilayani. Ingkang nyekar niku sinten ingkang nembang? Pripun? Ingkang nembang niku sinten? Ning Amel anyar. Proses. Engko nek wis buanter ucul. Nggih. Oke. Kino kesempatan tak kasih tinggal satu lagu mawon. Kirang pinten Mas? Satu lagu. Satu lagu. Jambu alas mangke ten Samboyo. Nggih. Yang diminta versinya juga Samboyo kok. Napa? Oh enten Rehana. Rehana. Wis tak dol, Pak. Nggih no, mangke seperti biasa pinanggi wonten acara budaya serba-serbi. Serba-serbi. Durasi waktu kita bagi-bagi. Nggih. Ben gak kedalon mesake ibu-ibuke sing mirsani kelanjutane acara LBWC dalu niki. Oke, Bago. Nggih, siap yuk. Rehana. Rehana. Sanana. Ence dalam Jana. Monggo sikat. Semangga Mas. Mas Robin. Yo, bareng-bareng berdiri Jaya iki. Aku kalah ndoket iki. Yo. Rehana lari ko aku ya temenan kulite yo kuning langsat alis senangga sebisa Rehana lari ko aku ya temenan kadung laku jalanan yo koyo damar aduh Rehana ijon yo sing kuyang dalam riko kari sing ono liyane aduh Rehana ison yo sing kuyang dalam riko kari sing ono tunggale aku kejaro soncopo semaure semare piye aduh kari sing kuyang deleng omongi
Yo, bareng-bareng Budi Wijaya iki. Gila. Juga ada Daci, juga ada lewat musik. Iku kamera belakang, Pak. Kagak salah iku. Rehana Rehana Reko aku tamana kulite yo kuning langsa alise nanggang sepisan. Oh Rehana Rehana Reko aku atamana kadung makureng jalanan yo koyo damar tayuna aduh mbak nana iso yo sing kuya jeleng riko kari sing ono liyane. Oh aduh aduh mbak nana iso yo sing kuya jeleng riko kari sing ono tunggale aduh kesaro soncopo semaure. Aduh aduh goresanku ya ngomong iya domenan mandane yo bisa keturutan duwe bocah kaya mbak nana ajal parah yo lekane jalo ulian yo jalo parah yo lekane jalo ulian yo turuti. Gitu bang terakhir Rehana Sabun. Dalam J. acara campur sari. Bagi pinangki boten bedaya serba sari. Monggo. Yuk lanjut yang selanjutnya perform terakhir tembangi Jambu Alas. Jambu alas. Jambu alas. Jambune sapa? Niku tau. Niku tau sono. Engko senene bayar taji dirimu kok. Foto wonge bubuk. Kok gak bubuk wis bengok-bengok Jadi iku, kalau Pak. pun belajar ten ngene tiang. Ah, guyon nggih. Nggih. Yuk, monggo. Mas, trompetnya di Mas. Tek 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 tek. Yuk, biak biak lo la. Lo budaya widaya. Lo balo.
Kelingan manis eseme, terus kelingan Gimana? ramah kebuyune, Tresno lan kasih. tresno lahan kasih, kasih sayange, karep atiku kakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, Bojone loro. nanging aku wis kadung tresno, Ngesakno Mas. nelongso rasane ati yen aku ora klakon melu duweni. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sumpaning batin yen kula tidak dikawi, tekade ngati ora bakal luru ganti. Sumpah-sumpah ning janji arep sehidup semati, seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas dik Ya Mas, manis rasane, manis rasane
tilas panteni randane jambu alas dik Iya mas manis rasane Manis rasane jam tilas panteni randane Oh Budi Wijaya Kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.